Si, utangku loro itu. Utangnya loro? Aduh. Kenapa tadi mau? Waduh, tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh mau omongan sih, Tru. Diulur waktu neng kok nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Neng tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu kok nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki, oi. Eh, surasan dadak kok kan gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petro kantong bolong. Iki nenggol lagi pamunain satu sekti sama ke gunung jugruk sekurasat iki kiai nenggol pun sama katewanan nice kita unggu nyolong gori boleh yuk ha? Mulai mulai apa ya? Mungsi awak dewi ini orang bain-bain nek sing nantang karo Petruk mau sih urman manduro ini bareng aku ngemat ke sini manduro metu pagelaran jopo orang panglik lah kok sini urman manduro kok ngawi karo putra-putra pendowo utamane putra-putrane Ndara Werku Dara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mesthine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak lek arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora meng gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sawane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jongko dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe muleh, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki meng meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak meng mesem. Ning eseme bapak kowe ra iso di ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak meng niteni nang ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe meng anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngopo? Aning kae iki pepundenku. Wis rasa ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Aku mungsu Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, ha pendem. Wis kok tole mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong iki wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati iki dipetung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kuwi nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga ora malaikat. Leboke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Marjo Dratasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra jadi pati telu. Lho, apa ora glereng? Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye orang glelek? Ah ora, Gong. Awar bali wae yo. Aku ora penak nek mungsuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku mungsuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih. Mulih. Mulya. Aku tak nang kene.
Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa wirang. Modar sisan modar ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati mati yo. Lho, aku kowe aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kowe yo mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi, aku gandeng nek omong teng plesot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus. Nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelikke putra Pandhawa. Nek ra gelem, wah sikate. Iya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Iya. Tak salin sik. Iya. Are gelut ya training. Oh iya. Kuwi edan kuwi kok trainingnya sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki. Tak saut ya, Tru. Ngene iki rak trampil nek keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani, aku njawil kowe sikane kabeh. Yo, oke. Neng neng dene kene lho. Heeh. Durantasena, iya, Tru. Rawa mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Tru. Nggih. Kowe wani karo Si Mandura iya. Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Si Mandura nek kowe wani karo panjenengane. Kowe sekecap pendo sekecap mangsuli pengendikaning Si Mandura. Leres. Kulo kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njogo marang derajat lan martabat ing Pundhen Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Pundhen Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing menika dadi putrane Pandhawa. Kowe wani karo Pundhen Mandura. Petruk, mapano tak bondo tangan wak krincong sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, Gong. Ayo, Gong. Sik weteng kula rae, Petruk. Wetenge loro. Aduh. Kenapa ta iki mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni. Ja omong-omongan sik, Tru. Diulur wektune engko nek mari asikate, Tru. Oh iya, iya. Ning tenan lho. Heeh, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Tru? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu kuwi nek loro wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mang cekel, perkara kula ajeng mang rangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tuku landake sampeyan mung bela karo Sinun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku sowan teng negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengin bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo bapak, Petruk, syaraté Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sodo. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Dharma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandorawati. Lho, sebabe napa? Mandorawati ke Taman Pegeblug. Cep kula meneng boten wangsulan.
ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu pon selak sak piturute. Ngandake nek Durawati ora ketaman pegebluk Durawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titi sing dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sak niki niku dung juru iso dijajaki ning atine menungso sapa sing ngerti. Yo nek sinuwun Durawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho piye bener. Wah ning sinuwun Mandura wis ora sronta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 27 mengelok-elok mripat. Mong kere mong batur. Wani marang Ki Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangiran sing suwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenteni. Petro bali. Kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengle. Mangriye. Nek perkara kula dunek unekke Petruk wong kere mboten apa-apa, kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh pon ngalam padang niku mergo Semar sing mijekke robak sur simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngonten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaku nek iki Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya prasamu ngonten kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Eh anu iya, eh anu nggih. Ora nek pancen lakone ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggalih. Srodo penake weteng ku, Truk. Mari kok, mari ya. Tanggung ngentuk matus ilang angine. Wis waras, waras piye sikat saiki? Wis wis rasa-rasa. Kisono rembug sing apik, syukur. Aku ya siap kok. Ya wis pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro torjo bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngonten iku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ra bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang karo kanca Kakang Antarjo ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarsan ini. Wanggrono bahaya kok loro anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Songengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males yo. Lah terus mudar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo bendoro. Ning nek kula dipolo ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe langgi leleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune ingsun nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didetel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, wow, tak kira nek variasi. Padake mobil ora dikaki variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih, Mpun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weling, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mengapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora isa ambles bumi e. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping teru, aku njedul.
Gong, paham, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo menjajal kok, Mas? Wong edan ora. Lah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok terus di ngonok-ngonoke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonoke ping telu. Di ngonoke ping telu ra metu, ha ya meng kesel tok, ha ta? Ha iya, dengkul mamah ora. Eh, tengok mburi kene. Munek ndoro garuk aja ndoro entar aja tekan kene, toto-toto go. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipolo, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nemburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek durung karo ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping telu mendoro to sira metu. Yo. Tenan yo le. Heeh, tak jagani terus tak jagani. Yo. Koto dian gatut koco dinon dinon mapakar koso to tekapiro kresno bekti kulo ndoro yo tak tombo kus bekti kulo den yo Bagong tak tombo nesu tenan iki gitu. Nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedep Toto-toto lho, Tru. Yo. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping papat, ping telu. Andang lali ora. Ping telu. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Nggih, Tru. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh, nggih, mesti kula wangsuli wong kula namung abdi. Kowe wani harus Sewu Mandura yo. Nun. Kowe wani karo Sewu Mandura? Mangkene pinten? Wani kula menika dasaripun rasa kagian bunem tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Sewu Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Pitruk, aku ora sudi te batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga, mesti wae aku mentol karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Pitruk? Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Mirang-mirangke Punden Pandhawa. Pak pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu kowe, Tru. Tru, ora wani lho, Tru. Tru dimeling ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangun nek nekke napa-napa mboten napa-napa Den. Kula tampa kanthi ikhlas jer kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan iki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petro, nek kowe bangga mapan pancak pundhamu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora usono sakuku irenge umure karo Petruk. Oh sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cewek menengo? Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau.
Ora tau cara werku cara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk. Wedhus ngaten ora tau. Apa meneh cara werku cara aku nek ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten nonton. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampean biyen ora ngerti, wong sampean ya isih bocah. Sampean ya isih bayi. Dadi sampean ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampean iku le nunggoni jaman dijedi teng Kawah Candra dimuka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labuh-labet kula karo sampean. Lah nggih. Dina niki ati kula lara tenan. Nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Engko mang potol. Ndak selak potol dhewe. Mang potol to. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking rogos, mapan teng swarga teng rika ketemu kalih mbah sampean Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa to? Pun tek baterene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Wong iki nek cerdas ngene iki, Go. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname wae kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora dirasa sedih kok iso nangis ya, Dok. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Garkaca tak tangisi, raine saya pucet, saya pucet, saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Garkaca. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Heeh. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Radong. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemaping telu rasa. Andara to sing mau linge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukungan bapak. Awak kowe arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru. Antarjaya ampuh. Ampun ning sepuh kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Terus kalau cara aku iki mau ndara Garkaca arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu nduwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong sira aku gededhog. Sira aku gededhog apa? Gededhog tembok banter banget e. Aku ora iso gagar otak. Sebab e? Ora nduwe otak aku. Ya duwe. Cilik. Cilik dengkulmu mlocot, Tru. Ya. Aku tak ngaso ning isor wit kae nek ndara Antarjaya tekan kene wangsuli. Petruk nanti Bagong, ngopo boleh Petruk?
Are tak pateni belum wani ora brus wah rame nek kowe perang rame cengelmu wis seneng nek aku modar wah bombong kok kroso bombong kok kroso ya wis ngono wae terserah arto apake sak karepmu aku tak ngaso kesel aku truk ngono aku disembur habis carane aja disembur wong kowe nganggo akal duh antar jon jedul tak takoni madosi sinten den Petro mboten nonton Petro nyemelangi lho kok malah rene to kowe iki rono to aku wedi as kono rono kono engko kowe jajan ora aku lho tak jajake lho iya engko sangone semari sih 150 jo kuwate ora nggo jajan ora wis kok kuwatir ya tak lindungi Tru ya nyambut ngono iki aku seneng heeh Amon Suramrata Jayamrata rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan ketoke heeh ketoke kok kalan usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya antenane kene Tru ya jedul sekonjeron bumi Doro Antarjo iya Bagong enten apa kok pasuryane abrit baru muncul anggur apa? Ora aku abrit pasuryane aku ngulai Petro non? Ngulai Petro oh Petro ini ngayal lo kan dan terus? Yang ngulai ini kowe wah jangan wak pancar raimu kan wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono aku ra ono aku tok slametke tok aku ben leren lah nek ngono ya Bayrono Petra ora ono anu mboten nonton kowe mbudheke aku kowe bareng bukan karo Petruk ning kono padahal aku ora krungu wah Dra krungu e Dra ora tak cuwek matamu wis kono Bayrono omong nek kowe mau swara radio. Oh iya niki wau radio gelombang FM gelombang FM gelombang FM Bagong non Bagong di Eko Bagong Petro di Dra ye sik golek kowe ta ana kleru le omong satria kok kleru ya Dra ah iya ha ta Dra ora seru-seru ha ta Dra lali ya aku madosi Petro iya terus ajeng mana pake Petro arta ajar lho Petro ini kuas lulus ya lho kok harus dibelajari tak ajar lah tutu isirai bumi goncang ganjeng langit kelap kelap ah biar lintang kangku medap Titi Sonya Madya Ratri Lumrang Gandaning Puspita Hilir ngapa kowe guyu Antarjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bakul dawane banyol ya. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk. Terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora jo. Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, heeh. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku atir. Aku nggawa apa pelik kita. Hus. Bel kita, bel kita, iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe iya ora. Apa aku golek Petruk?
Petro pakai orang Arab kena degolek iso apa. Petro takon ngaso. Ojo. Petro wis mule. Ngaso apa mule? Mule. Mule apa ngaso? Ngaso. Mulak malik ora. Kene ne Petro, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karo Antarjo. Ha wis kena aku malang kene kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak adeni apa mujo? Ora minggat. Kurang ngerti kridane Antarjo, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik, kose sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ra jaga jarak semene. Nek cuh ngono kena aku melonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso melonyo tenan kowe putu loe. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petro. Yen ngono kowe wani karo Antarjo. Sing tau dene apamu? Maju mrene. Aton ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gak aku. Ora. Kuwi nek idu adoh banget. Aku nek idu mak. Mana dak? Arep ngopo kowe? Jo. Opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi Radong kowe. Semar iki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapa ya, Tru? Hah? Hah? Ada no? Ismaya. Hah? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Nunggu kuwarat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Hmm? Kuwi kakangne Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan ora ono Bathara dosen goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho nono-nono. Oh iya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ono sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau apa. Bapak iki mung menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dicoyo ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki. Iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak. Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petro karo aku wis ora iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke, Jo. Ayo kaki tokno. Rekoso le nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep tokke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean apa-apa dibandem apa dibandem. Waduh ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nek mung kowe. Tangan kuwi sama mangan, Jo. Tangan tangan kuwi sama mangan. Ki telapakku ki nek saya abang kowe sing ngeyel tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wet.
mati kowe. Gugu gak ada pede. Samangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acung kene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumuke nang jajamu. Aji Sosro Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jukruk jajamu cedundang bakok kepalake. Dare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Gak putus asa, tak getak-getak rawat di wedi. Aku saja wedi, saja wedi, saja wedi. Tak apa kita lihat, tak pusing. Tak pusing biye. Aku anak Ismar, Ismar kisang, Iwang Ismanto. Ismoyo! Diling-iling tau. Oh, tangga aku Ismanto, harus tak kondungo kok. Memang kelingan terus ya. Ismoyo, Ismoyo. Kemarin ngaji-haji harus bagong. Wisawangan nih. Ngopong lu. Dadah. Dadah dengkulmu. Telapaan gue kisah wangen nonton jo. Nah nganti ki abang kita tamak ke gunung jugrek segera asat. Waduh. Apa iya? Weh, gue kira percaya terus. Telapaan sih kita tamak ke gunung iso jugrek. Oh, atau pek jugrek apa? Gunung kok suaranya mak pek? Aku wis tak tes terus. Wah iya to. Loro. Tak tamani telapanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Montor saya pucet, saya pucet terus nyemplung anu ngeleng terus. Heeh. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik. Rampung. Kowe urung e, Gong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana kok udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Heeh. Sapa Prauto? Praguta, Praguta. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Diajar wong loro le. Kahanggro sesumbar tinlu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketop lumembak penyukang kumambang oh waduh lagu nombor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel ponoka. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ae lho, jileh mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh Bagong aku trening abang. Wile nyolong ngendi kuwi. Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu dawe. Ha. Wah, lho iso cengenge sak bandem batak ora imu. Heeh.
Waduh digetak kaget aku. Wah babe kaya batang. Waduh. Petro inggih. Meneng. Pate kok kakak. Bayo meneng. Oh, tapu isi san kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep yo meneng kakak. Kang Gresing. Wah, tapu tenan. Ndoro Praguto, yo. Tindak mriki dawisin Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, kowe ora ngerti. Lubute apa, salah apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Burimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal yen. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mbleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tawet dene apa, Mbok? Cencang jenggot kroncal-kroncal ya. Yang lungeng kadung mampun. Oh,
Raguto. Wonten timbalan. Kowe tak utus semua nyekel Petruk karo Bakul lah kok malah mundur. Hmm? Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan amung derajat ting Ponokawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandung bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manusmane jajalan te iblis lanat. Eh, Petruk kandung bolong. Kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Eh, ora minggat tak glendang negoro jeblok wetemu barat. Melayu ngodar tenan aku. Siluman Mandura duka yayasine be. Wis terus kandung bolong ora minggat. Sakono karo Ngamarta glandang nenggolo jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kaya ora pangling Kyai Nenggolo. Melayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tak tabrai kabeh. Iki nek ora mule ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Kok yo lali nek nggawa adiku to yo. Lah ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Oleh bali kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Duh, Gong. Hah? Selamat tuh, aku ngojek. Wah, ngojek? Ah, we asem mau we. Aku sok gamelu tron acara nengono gue. We kini ngejauh uang ke kelingan, rami cai. Sinon Mandura, Petruk rami gat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa sudah cedak. Orang tukang ngojek langsung tak cengklak. Lari mas. Kono ya langsung gas. Mang. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget ta iki. Bul montere Yamaha 75. Suarane tole banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Lakunan su nenek ngejawang ke kelingan truk. Ya lah, yang ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih piye? Mulih lapor bapaknya orang untuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ah mestine wedi, Nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho, wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka karping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani tau ora? Apapun sing dumadi nang donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semana entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi belah. Kowe mergo saka kersaning sing gawe urip. Iso lho truk Nenggala kae. Kowe maju nemetuki Nenggala terus Gusti sing karya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane. Cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju. Aku ora nggong, aku ora ana masalah karo Baladewa. Oh, aku ora ana masalah karo Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang
kowe iso nglangkai batange Petruk, kan ora muni batangku. Ana? Lah kok ora ora nantang? Aku kan om layu. Kok saguh? Iya ya. Iya. Aku ora ono masalah. Sing ono masalah kowe ya kejaba nek bola diwene sumbar. Bagong ora bali. Jojoh nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok jojoh nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Ha kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi engko nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk. Kowe iki kakang kowe kok aku seneng-seneng iki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku jaluk kowe aja mundur. Isin aku nek mundur. Oke. Wis tak lakonane mati yo men. Ha ngono. Wong kowe urip yo ming doyawi ak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000 awan 2000 sore 2000. Sedina pirang-pirang 2000 ming go mbayari. Aku iki cidhuk wae kredit. Angkara-angkara didit kok yo wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Yo. Bendho. Kita jileke bakul degane. Ya sak karepmu. Kurang gayeng ketok, Gong. Wis iki wae gayeng. Yo. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompet kuwi iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku telung dina ora bali, kok nyelametke telung dina tekan 1000. Omongne aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas lo nyawane nglambi bapak. Yo. Karo anakku sing mbarep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh. Ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolon sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lah pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jeneng iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nileki to? Heeh. Berarti nek esuk esuk nang kandang kita kan nileki ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 bareng ndok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja go jempol. Mati pitike, go jentik sing pas. Keok ngono. Nek go jempol keok. Mudar, ndokira wis do metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Oma titipke sisan. Terus liyane wis. Sik, Truk, karo tak golek ya orang-orang kita iki tiba ning pangkon ku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir warna-warna. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipke kuwi sisan. Mbangane kliyo. Rondo ki ngrekoso lho, Truk. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep karo anakku. Wo oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae to opo kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amot Surawanata, Jawanata imbang yen ana padha. Dirwe. Lha iki Petruk kok nggawa bendho iki kowe. Eh, surasa dadak kok kan gunem tanpa guna. Ayo, iki Petruk kantong bolong.
Iki Nenggolo iki pamunane Satu Sekti. Samake Gunung Jugruk Skorasat. Iki Kyai Nenggolo pun saka Kadewatan. Nah, wis ki tau nggo nyolong gori ping telu ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku? Kresna sinayang manggelung mintanaken mintanaken tiwikramanira ong ong kang mitiran ing astane ing asto jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Kakang Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab nglampanipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyong wonten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumuntun kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi kula mekaten monggo pusaka kula atur nampi. Nanging menawi negari Ndorowati sampun ketinggal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk nok-nok ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho kok njaluk pamit dhisik tegese siadi ora ngantipun Kakang Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin menawi kula menawi sampun mangke damel padhang negari Ndorowati kumutan kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kandhi kundur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yayi tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jeng karo paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati.